Wes aja buka kuwi. Wala potes. Wes. Royko wes asen. Wes, mana tabek sepe? Engko nek ra enak kok. Engko nek asenen njeluk rapi. Ah, cocok. Selamat datang di Danau Vino Soromonyo. Hai hai. Oh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Danau Vino Soromonyo. Hai hai. Oh ya. Kali ini ya guys, bakalan mau membuat nasi goreng. Goreng apa nyong? Alias jagung. Es. Tuh. Tapi pokoknya dia gak seneng lah pemirsa lagi, maksud aku gulek loro. Tek gulek loro. Nggak, gue senengnya sego beras, enak sego jagung, mono guys. Oh, es goreng. Es nasi. Iki kok lombok agungnya kayak mencah. Lombok jempling tino yuk, jiru du. Papat. Lima. Iki nganu yo, kowe tak goreng sego beras yo kowe. Lombok setan. Yo. Ora tak kepedhot. Kowe rabim kok bingoren. Lah kok wis sego jagung apa sego beras, Pak? Sampean. Campur. Iki dhewe-dhewe pino mau sego jagung, tak dhewekno. Sego jagung ini dicampur sego beras e enak, masam piye kowe? Masam karo sego beras tok mung kae nang sego jagung campur. Celen piye, Pak? Enggak iki sego goreng. Ayo, Pak. Kira iso aku, iso. Masak piye ra iso? Mi gampang ana tok iki ra iso. Gak iso. Masak no piye? Alah, kok masakan dadak kutah kabeh. Masakane gayane kok diwalik-walik. Seven yo. Diuncalno. Dadah aku entek melok ciplok lho. Oh, dadak ibu. Sing seven-seven. Iki sego jagung sik ya, Nyong. Oke. Kok sego berasnya kok sik dhewe pemirsa soalnya campur kok enak. Nah, monyo gak gelem, Pak. Engko nganu ae. Eh? Rasane ra kowe ra nyonyo. Ya sok ya campur. Campur. Hmm. Heeh. Heeh. Nek iki kelas wong iki. Ya. Ora jajan lan ora. Gila teman joget ya mangan. Joget lah lek mangan tek ra joget yo. Ngene. Kredo. Melat-melat joget yo jenenge ra joget kok ilat kok joget. Aku masaknya kene pemirsa soalnya ning kono kepyur. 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 Dadi masak kene mak ya aja. Bumbu-bumbunya biasa. Bawang, brambang, lombok. Lombok abang, lombok putih, lombok ijo. Iki bawangnya tak kaya akeh, enak nek bawangnya akeh. Bu jane. Apa? Gak ding kesedhi. Engko malah ra enak nek jerine. Yo ki sik. Apa? Apa bukan masakna aku. Lah. Bang yo. Dok. Mira bu main dok. Heeh. Jiru ki ngene kena awu. Kayak enak. Hmm? Kayak enak nek gue. Cine rong kilo. Apa ini? 1 juta M. Ya. Bulat nyo. Ojo nyo bentuknya kripai. Ini rapi enak woi. Apa ini rapi enak? Tengke ke, tang. Sat. Oh rapi enak kok. Ini bentuk kok lama. Yuk. Ini gini bakul. Ini bakul. Gede nganu mbak warti. Di bulat guys. Suan gitu yuk. Dah yuk. Jadi gendel der. Enak daripada nguruk ini. Yo ora guys. Suwen. Suwen. Kene an. Apa ne? Kene pecah. Lah yo kene ane. Suwen. Kene apa coba ae? Pecah. Oh tidak pecah suwen. Marah ha. Cewek pun cewek. Cewek. Suwen. Handal. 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 Yo, kok kok di cowek? Dah, yo. Iki cowek emak eh. Cowek tu kiki lo, watu. Cuma aku ayah rokan gak belum mergo. Kayak anak lemai. Ya, terus itu kok lemah. Terus anakku hijau lemaknya cowek kui. Gak masuk. Padahal banyak sih. Cowek tu tiga murah kui. Tak juli nak. Tak patuh kui dah. Dah, ibu ik. Cowok ik. Tiga bulu kok bisa tiga nak gedein lampu jorang. Nggak kok gini baik kongkong ngonoi? Besok.
bayi. Kakan bayi. Bayi, kakan bayi. Kurake sora kok. Kok kayu kena eh? Ya guys ya. Alah, apa? Ya ndak mampu. Diulek sampai merata. Tapi enak murah ulekane tenggoku. Tidak beda. Sing dekat ambek sing saiki. Enak ndi? Gula kok ngene iki. Iya nopo tau ngrasakno. Tau yo. Kok kok tau dimasakno apa? Gak tau. Gak tau. Mau wedi jam. Nek masak suambel iku wedi. Sing ora kowe ra gelem. Aku agur jajal mesti pedes. Tak jupuk anuk lho minyake ning ngisor. Ini kurang lembut, Jo. Masa lembut-lembut, gue goreng ini. Wah, ini kok ngeyel. Gak merasuk, malah kelembutan sambelnya rak malbu. Ya, iya. Lembutan, lho. Ora, enek masuk, eh. Ngedoknya digoreng, sih. Goreng, sih. Manut, bu. Wis tok, ambek kopi. Ambek bumbune. Kopi mbok bantah kowe engko. Wet yo nyono. Hai. Manut ambek kopi. Kopi. Punyo panas kok cemplungno. Yo, rumput. Iki jane gudyah masak. Masak ora jane. Banyak lho wis. Kopi-kopinan. Lewat bro, disini. Dah, yuk kopi-kopinan gigi tak ini. Orang kopi terlalu. Orang hendal. Oke. Yuk guys, yuk. Kis goni kita kurang goni kita. Wes, gak. Minyaknya kurang. Lewat, pada nih. Lu aku. Eh, apa lah, mak? Kayak gue aku. Beli dong, mak, mak. Mbak Warti ya, Nek. Nah, yuk. Loh, mesti ngono guys, mesti jecek kali. Nek rang ke dibel-bel lah. Ambul-bul apa? Keras itu. Oh, alah. Kena jasem. Ambul-bul ini. Ngono guys. Ajar ini kalian tak ngajar ini ya? Dan jajannya juga wajar ini gitu. Ya, gue tepuan ngono yuk. Iya. Gue wajar ini sih tak ada ya. Lo wajar gede ya, enak. Oke sih. Kasih. Kasih. Eh? Biro roe. Kalah biro, berarti pinggir mana lo? Pinggir. Bosong eh? Kolet kok. Kolet iki. Ibu iki. Heeh. Nek ora isa kok ngayel eh. Kuwa kok sing ngayel. Wis. Lang. Langsung diudak-udak sama sambelnya dan sama endoknya dicampurkan biar ambune wangi. Ben sangat ben marah ngilu. Ya guys ya. Apa? Lek. Nene lagi sepenan. Lagi sepenan yo. Ya. Ora kok iki, guys. Duh, tembone apa? Iki. Lah. Sing gulek sapa yo yo. Lah yo. Hei. Ya wis kok beras sing kene. Alah, yo. Manut. Anane iki kurang adil yo, panas yo. Sing adil. Sarung mulo bodho ta iki. Sopo iki? Da yo. Wong pinggone kali wajan kok. Wis. Yo. Iki wis kadel yo panas yo. Wes, tamplongo. Ah, nah. Oh, lere digono-nono bareng gaya nih. Kayak chef tenan. Ayo. Ayo, Bu. Oi. Balane dipletuskan, guys. Matane iki lho, tangan sediaanu barang, guys. Ini lho iki. Hah. Dia bubune kurang ya Mas, gojo jagung sing enak kae. Bubut wis tenan ae. Ya ngoso iku. Iya, Ibu. Wis terus. Wis ya opo? Ana no. Entong. Entong, Bu. Kowe aja. Kowe kan asisten satu. Lah iki kan yang punya konten aku gak jos. Gak jos ya. Dah yo. Piye iki jane? Wis ora jos. Ayo mangap. Kene, diremui.
Lha iki prongkol-prongkol iki Mbok Beno. Kowe ya, Dok. Asisten rajos. Ayo. Asisten. Lah aku tukang ngomongi ya, guys ya. Lho, Bro. Iki ya. Wah. Nek pinter ya rusak ae wajane yo. Kok malah duku ya, kok. Enak ora ngene iki. Lah ayo enak ora tangane. Ayo. Lah. Wong cecek cuci piye abune. Enak wes. Dilatan, guys. Wong rumo ngamane yo rumo remuk kabeh dang wis. Lah yo. Diwisi. Wes wis yo, yo. Ndi nek mau entamu. Oke, guys, ini dimasak. Kagak boleh. Takut ketumpuk malah. Dah. Wangi loh guys kiri. Paling dimarahin mamamu nanti. Nangis. Nangis. Lo kurang aman. Hai. Wah. Kuwi lo mau nyoba kon apa? Eh? Mbok kon pajangan nae. Lah. Asisten robot. Lo di rata no kok. Dan malah enak nih. Bisa. Kuwi gak ngerata no pemirsa. Tapi anu. Ngancurin. Oh, hancur lah. Rajis ibu lah. Walah ketumplek. Kok bocah iki yo yo. Kakang mulai. Siapa kadekmu? Wes sampe iki, Bu. Ora krasa ki, Nggo. Ya wis sae lah. Wes. Kok tak gawe no bumbune nyo kowe. Kok tak gawe no spesial nyo. Eh, lek tumplek kabeh lho, potong. Berani kotor itu baik. Mak lo dapur mak, diri saya mak. Gak apa mak, kantor sih, Bino. Kurang mak, jajar sih, bi kurang asin kurang. Lo tak lambai. Kalau teh urung kok, doke lah kita lo nyorem, mau doke siji, sego gorengnya pintu. Ya yo, sembuh, sego gorengnya kok malah. Lagi-lagi nak makan ni piye, no yo. Kurang asin mau aku. Kita nyicipi guys ya. Sing ora. Tak ini Bu. Ye, berarti sing ngolah bumbu rak go ucap no yo. Heeh, wes aja buka kuwi. Ngolah podo. Wes. Koe kok wes asin. Wes, mana tabek sepe? Engko nek ra enak kok engko nek asine njeluk rapi. Ah, cocok. Cerai bagaimana dok? Mana? Waktu sahur. Jelas mantap kan? Tapi kurang. Kurang apa? Kurang kak Roy. Kurang pedas aje. Kan gaya bumbu ni racun. Cuma nak aku ayam masih gawe yo. Ya lo. Iki dapat nilai kosong. Kosong. Karena bumbune ragadeg ya niku. Lele. Penek tak masakno dek. Eh kobong. Kurus ini mae. Mak lo dikobongo mak kowe, kena enem lampe. Mak akeh. Dawa akeh. Ya ya. 20.000 siji. Wis kuwi kemedul wisan. Lah wis mateng kuwi. Wis dang di caplok lagi. Panas lo kuwi. Aduh. Wes. Wes. Dul. Lho guys ya. Enak iki. Mari mesti tak dulah. Wes dadi panas. Kita lanjut makan. Oke, okay, bye bye. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, guys. Ini sudah selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Lomba beriklana, prima resek tanah bagi nada benar. Mangan, goboleng. Lu bende, enti. Lu bende, kis mongkong. Langsung. Lu takut tanah nyong. Cet. Enak, guys. Enak, kasinan. Merah. Nah, iyalah. Kasinan. Bangunnya aku kasinan. Iya. Bagel banget. Jika ibu yahna nyonya ya.
Jane Royco meng pas. Yuk rapi. Yuk rapi jane monyo. Dino mangko goreng aku. Lah jane mang pengen iki. Sarapan kok goreng. Aman kok sapa? Iko goreng. Mangko goreng. Sore. Iko goreng. Entah kalau kok goreng kan. Lah kan jangan yo enak. Jerene enak, Pak. Enak banget. Karen. Mau mangko enggak? Ya tuh cuma ngau. Langsung. Dan ikan. Gue nyampur gobras enak, ya? Enak, ya? Ya biasa aja, guys, ya? Gue udah gak seneng kenapa? Terus aku goreng. Gak seneng, Pak. Kenapa? Gak favorit. Gak favorit. Yang keprak. Favorit. Mergo seretan. Udah naik gas. Kayak banjir nih sih. Banjir apa? Krumis dan krumis dah. Udah ya. Gak ngerti kayak gak temang. Gak tak tambah. Baru lagi mendek. Punya 200 deh. Pakai 200. Aku juga 200. Enak ngenyek uang. Aku kondo gak ngenyek kok. Kondo hai. Ndoknya kurang ibu. Ndoknya ketak nak. Ndok. Ini ibu coklat ulang. Wis. Wis belum ndok. Ndok puyo. Ndok banyak. Eh. Pedes berapa? Kak. Padahal pedes. Asin berapa? Mumpungnya nek wangi, Pak. Asin berapa, Pak? Nek, Pak. Nek, campuri karo semangka ya ora pedes, nek gotok ya pedes. Pak nganggo lawuh. Dene yo. Aku iki pokoke mangan ngene iki sekirane wis pedes, wis enak, gak usah lawuh. Ya wis ambek cekel ngono iki, guys. Masakane sapa? Hah? Ibu. Ya kan, tikan wong ibu iki. Rasa nggak bumbu aku tak? Nggak bumbu, bumbu neta kok ya? Tak terima? Tak. Nggak kan masak nih wong ini? Terus besok? Wong ini juga, cak ngunten. Nggak. Kan masak iba, yo, enggak. Nggak tuh kok cakar. Ada sesuatunya. Nah, sini ya. Kayak. Mungkin hujan-hujan. Kayak kena banjir ning daerah kono kan Jawa Timur enak ya, Pak ya. Enak sih komen di ini. Akeh ciri. Ya muka-muka ndang surut banyune terus gak banjir neh. Masak 2 hari ya, Pak. Banyu omahe klebon. Iya. Pemirsa. Yo pemirsa. Enggak nang ndak surut banyu yo. Heeh. Fene coba awak dhewe. Sakno. Kebanjiran sakno omahe. Soale barang balang yo ning isor barang lho. Ngono lho. Jadi momot nak banyu. Lah nek sak nemong yo sik ndek ta ne. Lha yo kok mbek ngono kuwi. Sak muwe nek obat muwe. Heeh. Lah nek aku sak piro? Amene e. Yo ora mbok. Kalah kuwi. Waduh batin. Lah kuwi daerah Malang mancah etok gendeng etok. Lah yo, muga-muga sing kena banjir yo muga-muga banyune ndang surut pemirsa yo. Iya, pemirsa. Ben iso nggone neh omahe. Kayaknya kalau lagi nek banjir ya. Mangan. Wah. Mbak Dedi mapak pas lawan. Oh, kerja. Gimana opo? Gimana lomboknya lombok setan. Lombok setan ora pedes.
lambok iku yo, lambok sing pake entuk iku sawah. Eh, sesuk kene sawah ta? Kok lambok. Iya, Pak, akeh Pak lambok e. Hah? Akeh kok. Pak. Ndak. Kok iso emono? Travel ndak kok. Yo. Aku ndek nyiper kok kok nambek Pak e. Ta Pak yo. Lah kelo ndek ngilek. Tak guru ngilek. Wes. Balek ngomong. Elah aku. Ayo tak nang pokoke. Nek sego jagung sak menak ae. Apa guys? Tak warak. Kurangan yo. Wes tau. Pertama sak noneh aku. Ben, ndang masak nene. Sing enak ayam geprek ngono. Ya, ayam geprek. Apalane ngono? Bakso. Heeh. Aci aku pengen bakso aci. Enak. Wis dhewe. Walah. Wasi nek buah ora kuwolet tonyol piye. Ya masak. Jare emang wis. Wis njuk rapi iki ae wis ayo gas. Ini Mbah Sri. Gawe pentol sesuk kuwi njalur ngono. Kalau musim gatah. Oke. Oke. Mas juga apa cara apa? Cara. Ayo pun lah, apa? Jaluk lah. Gak suaci, enak ini. Kok bisa bumbu ini? Bumbu ini gampang. Apa? Karet sambel. Mau terus. Godok banyu. Godok banyune. Terus mentah hijau. Terus sambelnya sih mau wedes. Enak. Wedes apa? Aku rokok TikTok kok. Oh, ngeri. Dia penggemar TikTok guys. Aku yang tahun dulu. Yalah, payung. Adune paling mbok siyah kok. Ora, ora. Mbok siyah ya, Pak? Mbok siyah lombok. Terasi. Terasi uyah. Ora, mbok siyah. Sesuk bendi kan jare gak suaci ambek kulo tanggaku ya. Aku semangat anakku. Aduh. Piye iki? Enggak kuat ya. Pak popo. Agere nek bayarane ya ora? Iya, engko pentole aku sing tuku. Nami, rek. Aku gelem. Ambek kabeh mbok tukokno aku arek masak yo. Yo. Enak. Bumbu-bumbune. Alah. Tapi ya pada gelem cukup lah nih basi nang kulkas ayo ora satuku. Heeh. Enak bumbune, Bu. Kudune bumbune ora saja langsung saka kono. Tuku bumbu. Tenan, tuku ning TikTok shop. Alah. Sebelah untuk lima dah. Alah. Ngeye lah, berarti si Cici biro. Cici rong ewe. Ya sebelah untuk lima. Jorong ewe. Alah. Murah guys. Kasah ruwet ya. Dia di TikTok shop. Aku rasa kok TikTok ewe. Ewe iklan otik kapat. Ya ayo. Kak Roy. Mau gak jawab. Gak jawab ya nah aku. Wes, Sul. Tak no sih. Wes, badin tak no. Wes, Pak. Mana, Gus? Apa, bisik-bisik tangga? Ya, Pak, ya. Tenan, tenan. Tenan. Wes, Gus. Wes, Gus. Seran hari ini membuat nasgor. Sopo sing gawe? Nasi goreng. Pak. Nasi goreng. Iki sing gawe bumbune ibu sing masak kabeh iki. Tanggaku. Ya ibu mak siji tok bumbune tok. Wes. Pojoke ran bari ini jangan lupa subscribe, lonceng dan like, comment dan subscribe. Ada lali di share saya banyak-banyaknya di bawah iklan Kodiski Ben aku tak bayaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.